ati les-lesan ketemu karo maru linyangka kula cemburu.
Gusti kula nyuwun pangapura, ora sengaja kula gawe lara, kula mung bisa pasrah nerima. Sekian desun ngerti apa artine cinta suci, rela sakit lan menyakiti, panas kanyang geteki geni. Bisa tepung dadi siji, senajan anak sing disakiti. Gusti kula nyuwun pangapura, ora sengaja kula gawe lara, kula mung bisa pasrah lan rima. Awale cuma ketemu, ati timbul rasa rindu, ora nyangka jadi kelayu, kenang sopan lan
Sunja Channel 01 Tong Hilap di like and subscribe hatur nuhun. Lagi durung jadi siji emane setengah mati jaluk kelong dituruti jaluk kelong diukuri selalu disayang sayang kula senang lagi durung jadi siji sayange setengah mati selalu disayang sayang sampeyan wis ora jadi siji boro-boro ditonggoni rasane wis ora seneng gayane wis ora seneng kesiksa rasane badan sampeyan wis ora eman kanggo masyarakat kuningan Majalengka sing bintang citra nada Bapak Rusmani Mama Ratu Ayah Rafael Ayah Krisna
ora suka antara kening wong tua. Ibu nebut sisian di Hongkong yang enok sakit di Minangka di Nekula Dewi. Kula kan ngerti sampeyan wis duwe rapi, tapi aja maksa kula ora sanggup nyangka. Laraning ati ini, laraning pikire, lara segala galane. Lagi durung jadi siji emane setengah mati, jaluk kalung dituruti, jaluk lang diupui, selalu disayang-sayang.